Nyoh tak wei. Nyoh. War, aku jane nek mudi pengen dolan ning omahmu, War. Pemandangan omahmu iki gununge lho, apik, War. Diancuk. Gunung iki gak nggo sawang-sawangan, Cuk. Piye to, War? Sing tak maksud iki pemandangan ning daerah nggonmu iki lho. Gununge lho apik, War. Hah? Gunung apa? Gunung kembar? Gunung daerah nggonmu, War, apik. Apa? Sik to, War, wong kok emosian. Iki wis karakter teko lahir, gak iso diwai. Gunung daerah nggonmu lho, War, pemandangane apik-apik. Wong kok ora paham to. Iki to? Heeh. Nyoh tak wei. Nyoh. Apa to, War? Apa iki, War? Wasin. Santen nek. Endi dadon iki? Kok suweram? Jare jam 7 nganti yaene kok urung teko-teko. Jam merah wong iki. Gak ngerti wong lagi butuh lek janjian molor terus. Oh alah, kuwi apa? Aja kok butuh ngono tak amuk kowe. Awakmu, War, wis suwe. Ya wis. Piye to, Ndon? Tak enteni awet subuh awakmu iki ya. Sepurane, War, iki mau lagi ana penggawean saiki. Ya maklum lah, wong kene lagi kebutuhane ya biasane angel. Sabar. Sida butuh piro to, War? Apa syarat-syaratnya wis komplit? Ya wis to, Ndon, iki BPKB karo STNK wis lengkap. Kenapa to, War, kok gak nyilih dhewe awakmu? Awakmu kan ngerti to, Ndon, jenengku wis backlist, gak iso nyilih duit. Ndon tolong tenan ya, Ndon, aku butuh tak nggo modal warung lho, Ndon. Aku ki jane wegah. Nek ra kancono aku emoh mempertaruhkan namaku. Berarti BCK-mu apik, Ndon. Oh, ya jelas, War. Track recordmu apik. Sopo sik kene kok. Tolong dibantu tenan ya, Ndon. Aku butuh tenan. Engko lek cair tak kei persenan, Ndon. Ayo kudu to, War. Nama baikku kudu jaga lho ya. Sik, Ndon, penasaran aku. Awakmu kok BCK-mu apik. Memang tau nyilih piro? Gak iso cerita, War, nek masalah kuwi. Gak nyongko aku, Ndon. Awakmu sing megahene gak jelas. Angsuramu kok apik lancar. Kene lho sing ndek usahae malah keter, angsurane macet-macet. Berarti awakmu bolak-balik nyilih ya, Ndon? Nyilih piye to, War? Aku lho ora tau nyilih. Dadi yo BE checkingku ya apik. Wong mencen ora ono. Koclok wong iki. Tapi iso to, Ndon? Dicoba sik ya. Sik, War, tak cek sik iso apa ora ya. Iya, Ndon. Sik ya, War, tak teleponke sik ya, tak takoki iso apa ora. Halo, Mas. Mas Agus. Iya, Mas. Dadi ngene ya. Kira-kira iso apa ora, Mas? War, aku malah turu.
Ya wis lah,